Wonten malih istimewane salat jamaah datang masjid musola. Jenengan nalika budal datang masjid utawa datang musola, malaikat nyatet amalipun panjenengan niku rebutan. Berarti nek rebutan datang mriki, sing nyatet amalipun panjenengan ora muk malaikat siji tok. Ning pirang-pirang malaikat gek digawe rebutan. Mergo saking istimewane wong lakoni salat jamaah datang masjid utawa datang musola. Istimewa, neng nggih monggo kersa nek percaya. Wonten malih istimewane salat jamaah datang masjid musola. Jenengan kok tetep nglakoni salat 5 waktu sedina sewengi, isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. 5 waktu sedina sewengi tertib ana masjid musola sak bendinane. Urip Bu, Pak, urip nganti mati panjenengan ditanggung dening Gusti Allah. Urip nganti mati ditanggung dening Gusti Allah. Niki mboten abang-abang lambene kari datok mboten. Ning niki sing dawuh Kanjeng Nabi saking Gusti Allah. Nek tara panjenengan niku ngakune wong iman, ya kudu percaya. Neng nggih monggo kersa panjenengan sedaya nek percaya. Lho, nyang apa Dek Karidani ku ngomong kok dadak ngomong nek percaya. Sebabipun manungsa niku duweni sifat ora percoyonan. Manungsa niku duweni sifat ora percoyonan, gampang-gampangan conto. Tangan ki lho genah kena telek, ya dadak diambu. Izae telek. Ban sepeda, ban motor utawa ban mobil, kempes utawa mbledos. Yo dadak ditemek. Oh iya, kempes. Lho, iki lho menungso duweni sifat ora percoyonan. Makane kari damuni nek percaya. Tapi nek tara panjenengan niku ngaku agamane wong Islam jarine yo iman, yo kudu percaya. Sebab niki sing dawuh Kanjeng Nabi lan Gusti Allah. Neng jenengan ora percaya padha karo jenengan niku ora percaya maring dawuhipun Kanjeng Nabi lan Gusti Allah. Jenengan padha karo ingkar maring dawuhipun Kanjeng Nabi lan Gusti Allah. Dilaknat. Dilaknat Masya Allah. Makane jenengan ya kudu percaya senajan to ketoke ora mungkin. Neng kudu percaya. Lho niki lho. Salat 5 waktu niku istimewa. Pramila kudu tansah dilakoni syukur berjamaah ana musala lan masjid kanthi berjamaah. Khususnya salat jamaah subuh. Khususnya salat jamaah subuh. Lho, nyapa karida kok dadak nyerempet masalah salat jamaah subuh? Nggih. Sebabipun ngeten. Dek karida nyuwun pirsa. Bapak. Bapak. Halo. Ibu. Halo. Mungkin nek Dek Karida muni halo jenengan jawab hai. Nek Dek Karida muni hai jenengan jawab halo. Ngono. Halo. Hai. Dek Karida nyuwun pirsa. Kula nyuwun pirsa. Nyang apa to salat subuh niku kok Dek Karida serempet barang? Sebabe ngeten, kula nyuwun pirsa. Sing salat subuh jamaah karo sing turu angel digugah kathah pundi? Kathah sing turu angel digugah sebabe napa? Nalika salat subuh niku enak-enake wong siji turu, loro mancal kemul, telu kelonan. Kelonan lho. Dadi abot nek kon nglakoni salat jamaah subuh mergo saking enake. Nang sholat jamaah subuh niku ganjaran sing paling gede dibandingne sholat jamaah lian-liane. Sholat subuh niku ganjarane paling gede. Makane umong kok gak nglakoni sholat jamaah subuh niku rugi nganggo banget. Makane ben menungso-menungso niku ben ora rugi. Nalika sholat subuh utawa azan subuh, menungso niku sakjane sak liane dielekne karo kentong bedhug utawa azan. Menungso-menungso niku ya dielekne kalih para kewan-kewan. Dielekne kalih para kewan-kewan. Lah kok saged? Nggih. Cobi jenengan mati nalika azan subuh isuk-isuk ngoten niku. As-salatu khairum minan naum. As-salatu
nawmatu khairum minan naum. Pitik jago mesti keluruk. Nggih napa nggih? Pitik jago mesti keluruk. Cukuruku. Cukuruku petak. Cukuruku petak-petak. Cukuruku tegese napa? As-shalatu khairum minan naum. As-shalatu khairum minan naum. Cukuruku. Lho. Dilekne karo pitik jago. Terus disusul karo pitik babon. Petak-petak. Makane cukuruku petak. Disusul karo piye? Persis. Dadi maksudnya jenengan karidam persis pitik. Ya ora apa-apa karida persis pitik nyatane pitik ya mbok delok. Nyatane pitik ya diundang karo Pak DPR. Gumun aku yoan. Berarti jenengan dalu niki ndelok pitik ngono. Ora apa-apa. Disusul karo pitik babon petak-petak. Petak-petak tegese napa? Ndang cepet to, ndang cepet to budal ning gone masjid musala, ndang cepet to, ndang cepet to. Lho. Dilekne karo pitik jago pitik babon. Neng kok menungsane sik panggah ora tangi. Akhire manuke bapak tangi. Maksudnya ini lho, manuk ini lho, kugerukok. Nah ini lho, kan jenengan bengok guyuki nyapa. Pikirannya aja kan dindi. Maksudnya karida manuknya bapak tangi ini ya manuk kugerukok. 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 Ini ku tegesnya apa? Kok sik padha mlungker turu? Kok sik padha mlungker turu? Kok sik padha mlungker turu? Ku gerukok lho. Dilekne karo pitik, napa? Napa manuke bapak? Neng kok dilekne pitik jago, pitik babon manuke bapak kok sik panggah ratangi? Diguyu bu, pak karo para kewan-kewan ya wedhus, ya sapi, ya jaran. Persis neh, ora apa-apa. Raya karida ki ya persis pitik, jaran, wedhus, sapi, ora apa-apa. Nyatane ya diundang aji ning kene kok ya ora apa-apa. Diguyu karo wedhus, sapi, mbekmu. Iha. Mbekmu. Iha. Diguyu karo wedhus-wedhus, diguyu karo sapi-sapi, diguyu karo jaran-jaran. Menungsa, menungsa batine kewan. Menungsa, menungsa diparingi nikmat dadi menungsa karo Gusti Allah, ora dadi wong sing syukur nikmat, malah dadi wong sing kufur laknat. Nyatane kon nglakoni salat jamaah subuh wae, sanyata menungsa sing malah padha buatang dhewe-dhewe kocrok kentuk menungsa, menungsa ngono. Nyapa keplok-keploke kulino ya. Bujengan. Lho niku lho. Makane ben ora diguyu karo para kewan-kewan nek kudu kenangan bedhug ditabuh krungu azan khusus napa azan subuh yo ndang gage-gage nglakoni salat jamaah dateng masjid lan musala. Nek tara pancen ngakune umat Islam umate Kanjeng Nabi Muhammad yo kudu nglakoni salat. Neng nuwun sewu. Nuwun sewu. Kok ana umat Islam ngakune agamane Islam neng kok ora sembahyang niku ibarate ibarate enek wong Islam tapi kok ora sembahyang ibarate gawe sabuk neng ora katokan ketok apane yo pikiran dhewe pokoke. Dadi enek umat Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad kok ora nglakoni salat niku ibarate gawe sabuk neng ora katokan. Mesti jenengan batin, apa ya enek sabuan ke ora katokan? Mesti batin, enek. Nopo? Jaran. Loh, jaran bu, pak jaran niko, nuwun sewu. Jaran niko, sabuke regane larang. Ya ditukokne karo ndarane. Digawe ya dinggokne. Neng anehe wis ditukokne dinggokne regane larang kok ora katokan ngono lho.
malah kadang-kadang gaya dadak gawe kaca moto barang ngono kae. Terus mlaku turun dalan guyang guyu dhewe. Iha. Dadi kaya wong ra duwe isin. Dadi kok enek umat Islam kok ora sembahyang ibarate gawe sabuk ning ora katokan padha kaya jaran ngono. Jenengan yo duwe tangga sing ketoke umat Islam ning ora sembahyang no yo enek, Bu, Pak. Oh kata. Berarti tanggamu jaran no berarti. Masya Allah. Makane ben ora diarani kaya jaran, nek ora pancen ngakune wong Islam, jarene yo iman, yo lakonan sembahyang, limang waktu sedina sewengi, isak subuh, zuhur, asar, maghrib kanti tertib, syukur berjamaah ana musala lan masjid. Oke. Okay. Ocle niki mergi napa wonten daran, enakipun niki dijeda pariwara diisi kalian grup musik tasbih glugut. Mengke ngajine Dek Karida dilanjut sak badanipun bibar dahar. Ngoten nggih, Bu, Pak. Oke. Okay. Dadi we yo melu kerja bareng-bareng ngono ya, ngewangi aku. Oke, okay, sip. Monggo kawula aturaken. Thank you.
Alhamdulillah. Niki daripun dilanjut pengajian ugi dilanjut. Ngaten nggih, Bu, Pak. Hadirin engkangipun mulyakaken dening Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dumateng sedaya mbah yai ingkang insyaallah saged madangi ati umat lan santri ingkang kawula ta'zimi, dumateng Mbah Haji, Ibu Hajah ingkang insyaallah tansah kebaeng barokah, ingkang kaula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng para sesepuh aji sepuh ingkang lebda ing sesuruh, ingkang insyaallah donganipun tetep ampuh, ingkang kaula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng para nayoko pangembating praja satriyane lan Sri Kandine negari, inggih menika dumateng khususipun Ibu Bupati ingkang kala wau sampun rawuh. Dumateng pimpinan DPRD Klaten, ugi anggota DPRD Klaten. Dumateng para pejabat eksekutif Kabupaten Klaten. Dumateng Ibu Camat, ugi Muspika Kecamatan Delanggu. Dumateng Bopo utawi Ibu Lurah se
Kecamatan Delanggu ingkang kula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng Syaibul Hajah ingkang kagungan kersa inggih menika Bapak Haji Haryanto, ugi Ibu, ugi sedaya keluarga ingkang kula mulyakaken. Mboten kesupen dumateng Mas Beni Indra Ardianto SE. Ingkang kawula banggaaken dumateng adik-adik yang di khitan ataupun adik yatim piatu ugi kaum duafa ingkang kawula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Mboten kesupen dumateng bapak-bapak, ibu-ibu wis cedhak kok ora gelem mlebu, pramila ingkang tasih dateng Jawi kawula aturaken mlebet dateng dalem mirsani pengajianipun Dek Karida sing ayu tur imut-imut iki. Nyapa ndemu iki ngenyek tak omongi. Dumateng sederek-sederek sedulur-sedulur, wong endek ora iso dhuwur. Dadi mbuh endek, mbuh dhuwur, mbuh ayu, mbuh elek, mbuh sugih, mbuh melarat, ngelingono sanyoto nikmati omahmu ya mok kuwir. Makane manuto dawuhipun Kanjeng Nabi lan Gusti Allah, ayo dadi wong sing ahli syukur, aja dadi wong sing ahli kufur, oke? Ugi dumateng sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kanthi izin saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya saged silaturahim kanthi selamat rahayu wilujeng boten wonten aral alangan setunggal pun apa. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kanti selawat Nabi, mugi-mugi kita tetap dados umatipun lan benjeng pikantuk syafaatipun utawi pitulunganipun ing dinten yaumul qiyamah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, pengajian dalu niki acaranipun nggih menika ingkang nomor setunggal nggih menika khitanan masal. Pundi adik-adikipun ingkang di khitan? Adik-adik yang di khitan mana? Ngacung-ngacung. Endi? Iki nggawa panganan khitan ngacung. Oh, adik-adik di situ ya. Adiknya itu sudah apa? Masih sakit mboten? Mboten. Mboten nggih. Nek umpama di khitan malih purun? Lah kok enggak? Lah nyapa? Jarene wis ora lara. Di khitan sakit napa mboten, Dek? Ora. Lah ya di khitan malih purun nggih. Lho kok malah mesem. Ade di khitan, acara ingkang nomor kalih menika santunan yatim piatu. Adik-adik yatim piatu, untuk adik-adik yatim piatu hatinya jangan berkecil hati. Ingat Rasulullah niku nggih yatim piatu. Ning sanyata senajan to Rasulullah itu sebagai yatim piatu, sanyata Rasulullah itu menjadi pemimpin di dunia ini. Muga-muga yatim piatu datang mriki iso-iso dadi pemimpin mbuh kuwi bupati utawa DPRD bagian Klaten. Allahumma amin. Menjadi anak-anak yang soleh dan salihah, berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Allahumma. Ugi kaum duafa yang saya cintai, ugi kaula saya banggakan. Ingkang acara ketiga nggih menika ulang tahun nggih menika Mas Beni Indra Ardianto SE yang ke-25. Niki pundi Mas Beni? Delik nendi? Mas, munggah Mas. Munggah. Yuk, naik Mas Ben. Aku padune maksudmu? Dirimu jangan berprasangka buruk, bro. Monggo Mas Beni, minggah. Mike, bro. Yo hakku tuh arep tak jak salaman pora wong tangan-tanganku kok ya, Mas Beni. Mike kerene ya, nuwun sewu, Mbak. Yo sak karepku tuh arep tak jak nyanyi pora ki kok omong ae to sandiku. Alhamdulillah. Yo tawak nih. Oh sampun, Mas Beni. Oh, oke.
Okay, sip, bro. Dure. Tak sawang-sawang ya ten mas. Kedewa wong niku kan teng mobil. Jenengan niku nampa tamu teng ajeng. Tak sawang-sawang aja jenengan kok Ridho Roma. Tapi 50% ganteng jenengan. Soalnya Ridho Roma wis terjangkit narkoba dadi elek gak sido ganteng. Jenengan sing ganteng alhamdulillah. Mas Beni. Nggih mik to. Nggih, Dik. Aku sek 16 tahun jenengan 25 tahun tuwek ya. Enggak apa-apa, saya ganteng ngono lho. Mas Beni 25 tahun sudah punya pacar atau calon istri dereng, Mas? Belum, Mbak. Oh, belum. Nanti, salah. Oh, iya. Dereng nggih, Mas, nggih. Cara umpama pengen duwe napa pengen gadah calon niku idamanipun ciri-cirine kados pripun? Sing cantik napa solehah? Ayo, Mas. Cantik napa solehah? Solehah. Solehah tenane. Biasanya wong lanang iki sing didelok rupane ke. Cantik apa solehah? Kali-kali. Oh, kali-kali. Jos pinter Mas Beni yo ngono. Alhamdulillah niki Mas Beni kula aturaken napa sugeng ambal warsa. Mugi-mugi panjenengan berkah umur. Amin, ngono lho Mas. Amin. Berkah umur, berkah rezeki, amin. Berkah ilmu, amin. Berkah jodoh. Amin. Mugi-mugi panjang dados tiyang ingkang soleh. Amin. Aji mugi manusa, aji mugi Gusti Allah. Yeah. Amin. Harapanipun panjenengan napa Mas Beni? Di tahun napa ingkang ulang tahun Anda yang ke-25 niki harapan panjenengan. Sik to, aku ki takon Mas Beni ngono lho, kok ya sen kojah kok malah seneng ngisor. Mangga Mas. Ke depan nggih madem ngajeng ha. Semoga ke depan saya pribadi dan keluarga menjadi lebih baik. Amin. Ya, dan selanjutnya di selanjutnya iki nek piro ya to Mas? Banyak. Oh ya, monggo. Selanjutnya nanti bisa mengadakan pengajian lagi dan mengundang Dik Karide. Alhamdulillah. Di sentak anten iki yo ngono kuwi lho Mas asine. Terus piye-piye lanjut monggo. Napa? Ayam dulu, Mbak. Ayam. Ayam, ayam. Sip. Monggo lanjut. Harapanipun. Ya, mohon doanya semua. Semoga nanti ke depan saya dan keluarga lebih baik. Diberi amin. Umur panjang. Diberi, amin. Lancar rezeki. Amin. Dan menjadi pribadi yang lebih baik. Amin. Amin. Kok gak pengen duwe jodoh, no dongone kok. Maksudnya karidake orang ngono neng. Maksudnya kok nyapa orang donga muga-muga ndang oleh jodoh nek wis entuk jodoh engko pengajian ngundang karida ngono maksudku ki. Ndang Mas donga ngono Mas ndang Mas. Ndang Mas. Malah digarapi. Ndang Mas. Ya, semoga ke depan saya lebih akan mendapat jodoh dan mengundang Mbak Dik Karida lagi. Amin. Di acara saya. Oke, tak enteni Mas. Siap. Makasih Mas Beni, monggo kalau teraken. Ha, matur suwun Mas. Porsa kapok lho nggih. Tepuk tangannya mana dong buat Mas Beni. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pengajian pada malam hari ini acaranya ada 3, inggih menika kala wau alhamdulillah ingkang ngaji kula Dik Karida Yogi Nomara Abrori kemasanipun inggih menika Davan Karida DMD Goro. Kok padha meneng iki? Dados ngeten, pancen leres asmanipun kalau napa nama saya itu adalah Karida Yogi Nomara Abri. Tapi kemasan ngajinipun Dik Karida niku kemasanipun modele kemasan Davan Karida DMD Goro. Apa to Davan Karida DMD Goro? Davan niku tegese Karida dan Karfuan. Karfuan niku Mas kula sing ganteng dhewe nika, Mas kula. Alhamdulillah bulan Juni niki badhe nikah. Pangestunipun nggih, Bu, Pak. Amin. Nggih, alhamdulillah malih menawi Bapak Haryanto kalian keluarga nggih purun tindak medyun umpama lagi kok ya. Niku Mas Karfuan, Davan, Karida dan Karfuan. Karida
Nek soko asli jeneng kulo, nek kemasan, kemasannya pun Karida DMD Goro-Goro. Karida, niku tegese kangen rindu damai. Karena damai adalah wujud dari persatuan dan kesatuan. Nek soko jeneng asli kulo, Karida itu artinya adalah menarik simpatik. Siapa memandang pasti tertarik. Pesamunilah halahi lo karepmu piye. Bengok mungkin ngece bro masamu, sakit hatiku. Karida, DMD niku nggih menika dai medion deso. Loh, pancen Karida niki candeso ya tos anake wong Jawa, alhamdulillah. Neng elek-elek omahe Karida ngene iki ya mewah masamu, ora kalah mewah karo ora napa daleme Pak Haryanto. Iya, maksudku ya mepet sawah kuwi teran ya. Yo ben sing penting mewah. DMD dai medion deso goro-goro goro. Bukane Karida ngaji senengane golek goro-goro mboten. Maksudnya goro-goro goro tegese golek rahmat, goro monggo among rasa. Mari mencari kemurahannya Allah Subhanahu wa taala dan marilah kita harus saling menghargai. Lho niku kemasanipun nggih menika Davan Karida DMD goro-goro. Karida ngaji modele menika otak-atik matuk sing penting gatuk, ketuk asale saka tela, nek tarah matuk nggih monggo dirasakno. Sing penting aja nganti mulih yen urung ditutup donga. Oke. Oke, okay. Niki Karida DMD goro-goro. Dakwahe yo ngaji, yo ndalang, yo nembang, yo nyanyi, istimewane isik cilik, isik sekolah, ayu, imut, prawan, tinting pisan. Jos to? Jos. Medion gitu loh. Makane medion niku letere AE. Medion niku letere AE. Tegese napa? A niku tegese api. E niku tegese elok. Sopo muni elek, Mang? AE tegese apik lan elok. Oh, mergo contone ya kaya Karida. Nyatane Klaten yo renek kaya Karida. Nek Klaten napa letere? Napa? Ade. Ade iki apa ya? Oh ya, Adan Delanggu. Ya wis cocok ta ya. Adan Delanggu, alhamdulillah. Adan Delanggu, di Delanggu ada apa? Ada pengajian. Pengajiannya siapa? Karida ya Ginomara Abdori. Saka ngendi? Medion. Medion letere apa? AE apa? Apik lan elak. Alhamdulillah. Nyatane ya diundang karo Pak DPR. Alhamdulillah. Ngono kamu kok Karida iki jane ngengen-ngengen sik cilik, sik sekolah, omahe desa kok diundang karo Pak DPR ngono. Jan alhamdulillah. No AE apik lan elok. Medion, AE niku melingkupi Medion, Ngawi, Ponorogo. Makane ya dongkrek Medionan, orek-orek Ngawi, Ponorogo, reyok jatilan. Oh, gongong-gong urung. Umur wis tuwek, durung gelem sembahyang. Jelalah matine nenggone Surabaya Pondok Putri Gangdolian. Ngono jare neneng kono golek hiburan jaran goyang kocluk. Ngono jarene asik jare. Surabaya dulur kota pahlawan. Mergo Surabaya Jawa Timur, Karida ya saka Jawa Timur. Kula angkat Surabaya. Surabaya dulur kota pahlawan, jembatan merah dadi terus enek wangsalane, enek jawabane. Wangsalane ngeten. Mengke dijawab bareng-bareng nggih, Bu. Makame, Pak, dijawab bareng-bareng kok makame rada dindeke. Enten wangsalane ngeten.
Cinta Indonesia, bumi Nusantara. Saget? Gampang kuwi wis to gampang. Cinta Indonesia, bumi Nusantara. Saget? Yuk bareng-bareng. Ibu-ibu, bapak-bapak bareng. Yuk, jiro lu. Cinta Indonesia, bumi Nusantara. Agama Islam dulur bisa ngrembaka berkat jasane para wali songo. Niki ngenten wangsalane malih. Ngeten wangsalane ngeten. Wajibe wong Islam zakat lan sembahyang. Saget nggih? Nah, Bu. Pak, mandeke maame delu tae. Sabar to, sabar wong karidas ning dhuwur dikeki meneng ae kok. Bareng-bareng wangsalan ngeten. Wajibe wong Islam zakat lan sembahyang. Monggo jirelu. Wajib zakat sembahyang. Alhamdulillah. Nabi kita Nabi Muhammad, tuhu nabi panutan umat. Umat Islam sang alam donya sregep sembahyang mlebu swarga. Allahumma sabeja-bejane sing lali dulur isih beja sing eling lan was padha. Karida ngajine kemasane nggih menika Davan Karida DMD Goro-goro modele otak-atik matuk sing penting gatuk ngajine Karida niku nyangopo kok mesti nggawa wayang. Nah Karida nek ngaji mesti nggawa wayang dateng pundi-pundi mbuh nganti Hong Kong Taiwan mbuh teng pundi-pundi Karida niku nek ngaji mesti nggawa wayang. Janjane nyangopo to Karida niku nek ngaji kok mesti nggawa wayang? Sebabipun Karida niki pengen tiru-tiru. Pengen tiru-tiru dakwahe para wali-wali songo, khususnya jeng Sunan Kalijaga. Khususnya jeng Sunan Kalijaga, sanyata para wali songo niku ahli makrifat mulane yo adil rahmatan lil alamin lan wicaksono. Makane Karida pengen tiru-tiru dakwahe kados para wali-wali songo. Khususnya jeng Sunan Kalijaga. Ngomong perkara babakan jeng Sunan Kalijaga, sien gambaranipun jeng Sunan Kalijaga olehe dakwah niku ngeten iki. Gambarane sien jeng Sunan Kalijaga olehe dakwah niku sien gambarane ngeten iki. Blangkonan gawe klambi ada Jawa. Ora sorbanan, ora jubahan. Nggowo apa jubahan sorbanan nek petake ternyata kelejingan. Senengane korupsi duwite rakyat, kaya mending klambine ngeten iki to. Nggowo apa sorbanan jubahan nek senengane padha islami saling mengkafirkan, saling menghujat, lak mending gawe klambi ngene iki to, klambi adat Jawa, nguri-nguri kabudayan Jawi, gawe klambi Jawa terus blangkonan. Lho niki lho, jeng Sunan Kalijaga. Jeng Sunan Kalijaga sian oleh dakwah niku dadi dalang yo nggowo wayang. Dadi dalang yang nggawa wayang. Makane jeng Sunan Kalijaga niku derni dalang sejati. Sebabe oleh dakwah dadi dalang niku pedomane Al-Qur'an lan Al-Hadis. Lho, niki lho jeng Sunan Kalijaga. Para wali-wali songo Karida niru ngajine para wali-wali songo. Ngomong perkara babakan wali. Wali niku rena-rena. Wali niku macem-macem.
enten wali murid. Terus lho lah ya toh, wali niku kan macem-macem, toh Bu, Pak, enek wali murid, wali mahan, wali kel wali dinek kuwi bapakmu. Terus wonten wali kota. Terus ya wali band kuwi, band wali niku sing gawe nyanyi, ngeten iki lho lagune pripun to kae. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit, ingat, ingat hidup cuma. Jangan apal kabeh. Nek gak ngono lagune sing niko. Dari musim duren hingga musim rambutan tak kunjung aku dapatkan. Ini paling senengane lagune Mas Benny Bombo. Paling ngono kan yo guyon Mas Ben guyon. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak bilang aku yang tengah malu sama teman-temanku karena cuma diriku yang kasihan deh lu, payu-payu. Lha niku wali band, niku musik penghibur. Terus wonten malih wali modern. Nyapa padha meneng ta abdek ra ngerti kabeh. Wali modern. Napa wali modern? Wali modern niku suwaliane kualiane wali songo. Antara wali songo kalian wali modern enten bedane. Nek wali songo ora gelem ngafir-ngafirake wong kafir. Wali songo ora gelem ngafir-ngafirake wong kafir, neng malah ngislamake wong kafir. Wali songo. Neng nek wali modern niku senengane ngafir-ngafirake sedulure Islam. Senengane ngafir-ngafirke. Karo Islame padha seneng ngafir-ngafirne. Niku jenenge wali modern. Masya Allah. Loh, Indonesia niki Bu, Pak. Indonesia niku Islame pancen enek siji. Islame wong Indonesia niku pancen enek siji. Neng beda pahame akeh. Rena-rena, beda pahami rena-rena. Makanya enten Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, MTA, LDII, lan sak lian-liane. Lho niki lho, Islame datang Indonesia pancen siji neng beda pahami rena-rena. Neng awake dhewe, wong Islam sing manggon datang Indonesia, kedah bersyukur. Lho, lha nyapa kok kedah bersyukur? Nggih. Sebab wong Islam sing manggon datang Indonesia, niku termasuk wong Islam sing paling bejo. Sing paling bejo, lah kok saged, nggih. Coba jenengan bandingne karo negara Timur Tengah. Sing notabene ya agama Islam, negara Islam. Ning sanyata malah ora aman. Bendino isine bedil-bedilan. Bom-boman, nggih napa nggih? Lho Timur Tengah. Sing notabene agama Islam ne malah ora aman isine bedil-bedilan bom-boman lan sak liyan-liyane isine udan tangis tok, udan keteh tok. Suriah, Mesir, Irak lan sak liyan-liyane, Masya Allah. Gon-gonane wong Islam ne malah ora aman. Ning nyang apa to wong Timur Tengah niku padahal negarane wong Islam kok malah ora aman. Sebab wong mereka, islami mereka niku podo rebutan bener, rebutan afdol. Akhirnya podo saling mengafirkan, akhirnya podo bom-boman, bedil-bedilan. Tapi beda karo wong Indonesia. Beda karo islami wong Indonesia. Senajan pahami rena-rena. Senajan to bedone napa beda pahami rena-rena. Orang nganti bedil-bedilan bom-boman. Contohnya toh, yang paling sering ribut, niku mesti Nahdlatul Ulama karo Muhammadiyah. Yang paling sering ribut mesti Nahdlatul Ulama karo Muhammadiyah. Neng senajan toh Nahdlatul Ulama karo Muhammadiyah niku sering ribut. Orang nganti bom-boman bedil-bedilan. Paling-paling ya muk lok-lokan karo rasan-rasan. Nggih napa nggih? Lho niku lho contoh gampang-gampangan. Nahdlatul Ulama Muhammadiyah sering ribut. Contohnya datang Medion kutha kula piyambak. Sien Medion niku Nahdlatul Ulama kalian Muhammadiyah niku sering padu. Sing gara-gara salat subuh gawe kunut karo sing salat subuh ora gawe kunut, terus salat tarawih 11 rakaat karo sing salat tarawih 23 rakaat.
sering ribut siyen Madiun. Neng saat ini alhamdulillah sampun mboten ribut. Soale sing salat subuh gawe kunut karo sing salat subuh ora gawe kunut, karo sing salat tarawih salat rakaat karo sing salat tarawih 13 rakaat, saat niki pun mboten salat subuh kalian tarwehan malih. Mbo bongko mbombo ora ngerti karida. Kok ora ribut neh. Neng ngeten, ibu-ibu, bapak-bapak sedaya kemawon. Ngeten. Nek mungguing Dek Karida, Dek Karida mboten nyalahne pundi-pundi mboten. Ning mungguing Dek Karida, nek Dek Karida kon milih salat subuh gawe kunut karo ora salat subuh karo ora gawe kunut. Nek Karida kon milih, Karida milih salat subuh sing gawe kunut. Sebabipun napa? Ngeten. Dek Karida berat ngomong ngeten iki bukan berarti nyalahne sing salat subuh ora gawe kunut mboten. Ning niki mungguing Dek Karida. Mungkin Dek Karida. Nek Dek Karida kon milih Karida milih salat subuh gawe kunut. Sebabipun napa? Ngeten. Iya. Nek benjing sing bener niku salat subuh sing ora gawe kunut. Wong sing gane salat subuh gawe kunut ganjarane kunut kan kari ngilangi to, Pak, Bu. Lho kok hehehe. Nggih napa nggih? Neng tapi umpomo besok neng akhirat niku sing bener sholat subuh sing gawe kunut. Lah sing gawe ne wong sholat subuh ora gawe kunut niki terus pripun? Ngono. Terus termasuk sholat tarweh. Nek Dek Karida kan milih, Dek Karida mboten nyalahne lintune mboten. Nek Dek Karida kan milih munggo Dek Karida milih sholat tarweh 13 rakaat. Sebabipun napa? Ngeten. Iya, ning akhirat niku umpama sing bener niku 11 rakaat. Wong sing salat tarawih 13 rakaat kan salate kan ya kari ngilangi dadi 11 rakaat to, Pak, Bu, nggih to? Nah, tapi umpama besok ning akhirat kuwi mono sing bener kok jelalah. Jelalah ngono niki. Kok salat tarawih 13 rakaat. Lah terus sing sholat tarweh 11 rakaat niki golek tambahan sholat tarweh niku teng pundi ngoten. Ning Karida mboten nyalane sing sholat subuh ora gawe kunut karo mboten nyalane sing sholat tarweh 11 rakaat mboten. Ngeten, sing sholat subuh ora gawe kunut niku ya bener. Sholat subuh sing gawe kunut niku ya bener. Sholat tarweh 11 rakaat niku ya bener. Sholat tarweh 13 rakaat niku ya bener. Sing ora bener ngakune umat Islam ning ora sholat subuh ya ora tarwehan ngono. Dadi ora usah salah-salahan, ngoten lho. Niki masalah Nahdlatul Ulama Muhammadiyah sering ribut gara-gara kunut tarweh termasuk gara-gara tahlilan selamatan niku ya digawe ribut. Nek munggoing wong Nahdlatul Ulama, munggoing wong Nahdlatul Ulama, selamatan, tahlilan, kuwi mono amalan sing mesti ditampa karo Gusti Allah. Buktine ora balik. Buktine ora balik. Lho, munggoing wong Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah ora gelem kalah. Oke, nek tarapan cen, nek tara pancen tahlilan yasinan kuwi mono amalan sing ditampa karo Gusti Allah. Saiki mu surat tanda buktine endi? Lah nek ngeten iki kan jenenge ya Nahdlatul Ulama Muhammadiyah lak kocelok kabeh to, Bu, Pak jenenge. Lho, pon sangoten, awake dhewe Islam datang Indonesia pancen siji. Nek beda pahame rena-rena, ning marilah sing jenenge perbedaan paham itu adalah sebuah hal yang wajar. Kados ngendikane Bu Bupati, perbedaan itu adalah sebuah hal yang wajar. Tapi marilah dengan adanya perbedaan ini, marilah kita jadikan sebuah hal yang bisa mempersatukan dan kesatuan sehingga menjadi orang yang rukun, aman, damai, bersatu. Sebabnya napa? Perbedaan itu ada sehingga timbullah sebuah keindahan. Roda kehidupan bisa berputar itu juga karena adanya perbedaan. Juga karena adanya perbedaan. Indah dadi donya niki. Umpama donya niki kok ora beda-beda, ora indah. Contoh gampang-gampangan. Pak, Bapak,
Kula nyuwun pirsa, umpama donya saisine iniki isine mung wong lanang tok, enak napa mboten? Indah napa mboten? Mboten, eh? Sepo kalau jarine malahan. Termasuk ibu-ibu donya niki isine wong lanang tok, ya rasane ya amis. Ora enak. Lho niki lho kanthi anane perbedaan ya lanang ya wadon. Ini marilah dijadikan timbullah sebuah keindahan. Yang namanya perbedaan pendapat atau perbedaan paham itu adalah sebuah hal yang wajar. Contoh-contoh ngeten gampang-gampangan mawon. Gampang-gampangan wonten contoh enten salah sawijining cerita. Cobi jenengan pahami, cobi jenengan mati sing bener pundi sing salah pundi. Enten cerita. Pada suatu hari yo jenenge cerita yo ora apa-apa. Pada suatu hari niku wonten Mbah Lurah karo Pak Mudin. Napa? Enten Mbah Lurah kalih Pak Mudin. Lah, Mbah Lurah niki nimbali Pak Mudin. Pak Mudin. Men. Dalem Pak Lurah. Pak Mudin ngeten. Kula nyuwun tulung Pak Mudin, niki kan sekedap malih badhe 17 Agustus. Lah, tiang gendera dateng ajeng kantor niko kok kula persani pun gapuk. Pun gapuk tiangnya wis arep roboh. Pramila Pak Mudin kula nyuwun tulung cobi. Cobi tiang gendera niku jenengan ukur dhuwure pinten. Lakon jenengan tumbasne sing anyar. Diganti yang ngalangkeng saya, sesuai ukuran dhuwure niku ndek wau. Oh ngoten nggih Mbah Lurah sendika dawuh. Pak Mudin medal. Mbah Lurah mlebet dateng kantor. Dereng nganten 10 menit. Weruh-weruh lah kok grubyak. Eh? Nyapa? Eh? Kaget. Oh salahin domblong. Urung ana 10 menit roro grubyak ning ngarep kantor. Mbah Lurah kaget, "Ana apa?" Mbah Lurah medal. Bareng didelok ning jaba, weruh-weruh Pak Mudin niku pun glempangan ning gone ngisor lemah. Mbah Lurah bingung, "Pak Mudin, jenengan niku lho nyapa?" Pak Mudin. Pak Mudin ngeten, "Mbah Lurah, Mbah Lurah. Kula tiba ngeten iki gara-gara jenengan." Lho, lah kok gara-gara kula? Nggih. Lah kok saged? Mbah Lurah, nek wau jenengan perintah kula napa? Jenengan perintah kula ken ngukur dhuwure tiyang gendera niki to? Nggih. Makane nggih kula penek. Lah kok dereng ngeten sampe dhuwur, tengah-tengah pun gupak. Napa pun roboh tiyang gendera niki? Yo Pak Mbah Lurah yo mok ndongop. Ngeten Pak Mudin. Ngeten. Pancen leres. Dalem niku nyuwun tulung kagem panjenengan ngukur dhuwure tiang gendera niki. Neng nek jenengan ngertos tiang gendera niki gapuk, kudune jenengan nggih nurokne riyen, diturokne, lagi diukur. Pak Mudin ra gelem kalah. Lho, Mbah Lurah, Mbah Lurah. Lah nek ngono ki carane niku senes ngukur dhuwure neng panjange. Cobi, nek ngeten iki monggo jenengan sing bener sing pundi, sing salah sing pundi. Bu, Pak. Monggo jenengan sing bener sing pundi, sing salah sing pundi. Yo ora nek sing bener, yo ora nek sing salah. Neng ngeten, pancen secara teks sing leres Pak Mudin. Secara teks sing leres Pak Mudin, jenenge ngukur dhuwur niku yo pancen kudu dipenek. Nah secara konteks, ndelok situasi dan kondisi. Sing bener Pak Lurah, didelok mergo tiange niku gapuk, kudune ya diturokne kek lagi diukur. Lho niku lho. Gampang-gampangan mawon contoh ngoten niku, sing jenenge beda paham, beda pendapat niku nggih ngoten niku. Nang aja nganti krana enake beda pendapat, beda pemahaman akhirnya dadi padha tukaran, padha padu. Aja nganti ngisin-ngisini. Apa mana Islam karo Islame padha tukaran padha lolokan. Asline ngisini-ngisini. Iya ngisin-ngisini. Lho niku lho.
Nuwun sewu, ngomong perkara babakan Nahdlatul Ulama utawa Muhammadiyah sing sering ribut. Abah kula niku Nahdlatul Ulama tos. Tapi abah kula niku nalika salat dateng masjidipun Muhammadiyah. Contohnya kados salat subuh, abah kula niku nggih mboten ngagem kunut. Malah abah kula niku natos dateng Klaten niku nggih abah nggih dateng Klaten mboten lan itu abah kula niku dados imam dateng masjid dateng hotel niku ngimami wong Muhammadiyah salat tarweh. Abah kula nggih ngagem 11 rakaat, mboten masalah. Sing jenenge toleransi among rasa, saling menghargai niku nggih ngoten niku. Nang sing menjadi tanda tanya kita umat Islam sing manggon dateng Indonesia. Nyang apa to? Wong Islame dateng Indonesia niku kok iso aman? Kok ora nek bedil-bedilan, kok ora nek bom-boman? Nyang apa Indonesia niki kok iso aman ora nek bom-boman bedil-bedilan? Kamangka Islame wong Indonesia niku beda pahami ya rena-rena. Niku janjane krana napa? Sing nomor setunggal. Islame wong sing manggon dateng Indonesia niku aman ora nek bedil-bedilan bom-boman niku sebabe sing nomor setunggal Indonesia duweni Pancasila. Sing nomor kali, Indonesia duweni Bhinneka Tunggal Ika. Sing nomor telu, Indonesia niki sampun disuwuk kalian para wali-wali songo. Lho niki lho. Makane awake dhewe umat Islam sing manggon dateng Indonesia niki kudu bersyukur iso aman damai ora nek bom-boman bedil-bedilan, bersyukur alhamdulillah. Lho ngoten lho. Hadirin engkang dipun mulyakaken dening Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang banyak memberikan manfaat kepada sesama manusia. Saapi-aping manungsa yaiku sing menehi manfaat maring sapadaning manungsa. Pramila niatipun ngaji dek kari dadalu niki, niat kula ngaji dalu niki mboten badhe ngguruhi panjenengan sedaya. Dekarida mboten badhe ngguri panjenengan sedaya mboten wong bocah cilik kok nuturi wong tuwek. Kualat mboten. Dekarida mboten badhe niat ngguri panjenengan sedaya mboten. Ning niatipun ngaji Dekarida niku ngaji wahana elek-elek kanggo manungsa yang hatinya sedang berguncang sehingga menjadi budak-budak setan. Padha kapilut manuhara kang manis kepencut karo godha gebyaring donya saingga manungsa senengane gawe dosa ning ora padha krasa. Lho, niku niatipun ngaji Dek Karida. Kanggo ngelingake manungsa wis padha kapilut manuhara kang manis wis lena karo gebyaring donya, godha gebyaring donya. Contoh kathah akeh manungsa gawe dosa ning ora padha krasa. Contoh lo kathah. Contoh Indonesia niki Bu, Pak, Indonesia niki pabrike lan gudange wong pinter. Indonesia niki pabrike lan gudange wong pinter. Ning ironise sebagian pintere niku ora bener lan keblinger. Ora bener keblinger, Masya Allah. Indonesia niki gudange lan pabrike wong pinter. Contoh universitas pendidikan tinggi sehingga banyak melahirkan sarjana-sarjana top S1, S2, S3, astahmu. Termasuk elek-elek ngeten iki nuwun sewu Bapak-bapak Ibu sedaya kemawon. Elek-elek karidangan ngeten iki nggih sampun S3 lho Bu, Pak. Nggih. SD, SMP, SMA, Termasuk nuwun sewu malih karide elek-elek ngeten iki nggih sampun dai papan atas lho Bu, Pak. Mboten sombong karide mboten sombong. Karide elek-elek ngeten iki sampun dai papan atas buktine jenengan teng bawah kula teng atas lho nggih ta? Alhamdulillah. Lho niki Indonesia gudange lan pabrike wong pinter ning sebagiane pinter ora bener lan keblinger. Contoh kathah ana hakim ahli hukum ning dihakimi dadi hakim konstitusi diwedeni karo para pejabat lan menteri ning ternyata jebule doyan korupsi konangan karo malaikat ke KPK jarene saya didzalimi alah-alah tai saya didzalimi wis jelas tertangkap tangan korupsi saya didzalimi enten apa mboten no enten wonten malih
enten jaksa dituntut, polisi disidik, pejabat nyambi dadi penjahat, ono ustad, dosen ahli agama, neng saiki malah dadi murtad. Enten cerita, dosen ahli agama, ustad gen bu, pak, ahli agama, jurusan usuludin kalian sastra Arab yang buatan kalian tuh. Neng sanya tuh saniki dadi nopo? Dadi pendeta, murtad, masya Allah. Ketoke pinter neng pinternya ora bener keblinger. Wonten malih ana manes napa wis haji umroh bola-bali ning sanyata ya doyan korupsi. Enten apa mboten? Lho kathah, lho niku lho contone menungsa ketoke pinter ning ora bener keblinger niku nggih wonten niku. Masyaallah. Makane to urip ana ngalam donya niku kudu tansah ngati-ngati. Sebab awake dhewe urip ana ngalam donya niku diuji. Diuji dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo tansah eling yen manungsa niku mesti sak wayah-wayah bakale mati. Sebabe napa? Mati niku hukume wajib, gelem yo mati, ora gelem yo tetep mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Gelem yo mati, ora gelem yo tetep mati. Aina ma takunu yudrikumul maut wala kuntum fi burujim musayyadah. Di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu sekalipun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kokoh. Mati. Manungsa niku mesti bakal mati. Lan mati kapan tekanin niku mboten wonten sing ngerti. Mati niku tekane sak wayah-wayah. Ora nek sing ngerti. Saged mawon panjenengan rumiyin karida kenton. Napa sualiane? Karida kenton panjenengan rumiyin. Padha mawon ora apa-apa, entar ayo ngono kaya. Lha niki lho. Monggo kudu tansah eling marang mati. Menungsa urip nang alam donya niki diuji imane dening Allah, termasuk menungsa sak wayah-wayah bakal mati. Niku nggih kagem ujian kagem menungsa. Pramila allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Loh, yang paling baik amal perbuatannya. Menungso sing paling apik amal perbuatan ini nggih menika setunggal. Nggih menika menungso sing tansah eling marang mati. Makane ngomong perkara babakan mati. Para wali-wali songo niku gawe tembang-tembang kanggo ngelingake menungso jaman sakniki ngomong perkara babakan mati. Contone para wali-wali songo gawe tembang megatruh, gawe tembang pocong, gawe tembang turi-turi putih, gawe tembang seluku-seluku batok. Niku asline ngomong perkara babakan mati. Lah kok saged nggih. Conto tembang megatruh. Megatruh niku asline saka tembung pegating roh. Pisahing roh saka raga, sakharatul maut. Nek wis pisah karo raga, dadine tembang pocong. Napa? Pocong niku asline saka tembung pocongan. Tegese dadi pocong. Wis dadi mayit. Lho niki lho, tembang megatro, tembang pocong. Termasuk para wali-wali songo gawe tembang turi-turi putih. Jenengan ngertos tembang turi-turi putih, Bu, Pak? Pripun? Mas, turi putih ngerti ora? Mosok ora ngerti. Turi putih kuwi lho. Nah, yo onekno napa ngarep-ngarepane tok refer rasa. Ya, Bro. Nang. Mangga. Ayo, Bro. Ayo, Bro. Yuk. Thank you.
iku lho tembang turi putih ditandur ning kebon agung ana slere dipun nyemplung mbok ira kembangi apa turi yo ben to nyapa kaya turi putih ditandur ning kebon agung ana slere dipun nyemplung mbok ira kembangi apa mbok ira kembangi apa mbok ira kembangi apa lho turi putih niku asline ngomong perkara babakan mati lah kok saged nggih sadere iki kula nyuwun pirsa mas ingkang nyanyi turi putih dewa pundi mas kula nyuwun pirsa tembang turi putih niku jenengan ngertos makna artinipun mboten? Eh? Apa iki? Mendadak kula terangke niki. Lah gunane ngundang ustazah. Mas, ora sabar-sabar sih aku takon ngerti apa ora ya, ora ngono lho. Kok mulek ram. Panjenengan ngertos artinipun napa mboten? Turi putih niku menawi kula turi putih. Ya mari kita dengarkan ya. Aduh.